Aja mung gedhe awake ning ora duwe donga, mati tetep disiksa nggih. Jalaran menungsa mati orang rumangsani kokean tu. So orang jaluk ngapura marang sing Maha so kandhe salat sedina ping 5. Mo ben kowe sugih bon, ndo yo mati tetep disiksa. Nggih ta? Niki kula nek jenengan diundang tahlil aja nganti muni, nek ora seneng aja muni sing ora apik to ya Allah. Wong mati niku cek buta donga. Buktine napa? Wong mati cek disolati kan berarti donga to. Nggih to? Ampun nganti jenengan ora tau ndongake wong tuwa. Nek jenengan ora tau ndongake wong tu, wasok nek nyawamu lu, oh ya ora didongake karo putra. Neng kuburan kowe tetep di siksa kan mesake ya riya.